Kepada sawala kata kawaya kata wisya wisbari cile bagai. Puyer patra ora isih kuat aku isih kuat. Akai jakale. Aku pedet di sini. Akai kecewe juga sele kata. Kowe dong boleh. Ora. Aku iso ngomong meneng wae lho ngerti wangsuli lak beres. Ada. Akai aku le do. Aku do. Aku do. Piye tra iki salusine piye iki? Langsung dipateni apa? Aja. Kowe iso nggo dolanan asik ya. Pateni kok dhewe ra duwe dolanan. Piye karepmu? Apa kaya kate? Maksude akawe iki. Iso nulis ora? Nulis. Akate. Oh, akate iki iso, Gong. Akate iki iso. Iso nulis ora? Akate. Ah, iso ta. Iso kuwi artine iso. Akate. Ah. Tuh, nulis karepmu piye? Akate. Akate lete kecil masih. Akate. Kepada sawala kata kawaya kata wisya wisbari cile bagai. Puyer patra ora isih kuat aku isih kuat. Oh alah jenengmu sapa? Hello. Oh ya aku Petro. Aku Gede kesilaka kelupuk. Kerupuk dengkulmu melocot ya. Petro, kada. Akade aja lah kada ya. Akade. Aku bener akade. Tulis. Akade begini. Aku Bagong. Kelapa Bagong. Rada jelas ae rada jelas. Piye, Pak? Ora mbles buwilak kecerdasmu. Wah, Werkudara ditukke banci. Cuk. Bayar urung kowe. Bayar cengelmu. Lho wong rene. Piye yo? Tono wae yo, ngreget-ngregeti ora. Aku kanthi kaya ngono wae tak pethone. Aku wae. Ha iya. Aku arep methoke kok kowe muni aku wae iki mesti punya maksud kowe. Mana? Mbane ra entuk sasaran terus. Nekat tenan. Aja lho, Gong, ora ngelek-eleki ora. Piye, Gong? Karo rupaku gila wae ya. Tak methuk iki mah merem ngono. Akae sing digoleki ya wong bagus-bagus kok iki rupane kaya ngono kok. Kasandana ning kene wae engko tak. Ya ampun iki ngapa iki jenggote coba ngapa iki? Ya men ndingu kok ora entuk dipatang griseni ya ampun. Mbok irunge ra ngene iki to, Mas. Aku dadi kelingan sing ora-ora. Kakak apa kaya? Kakak cakap apa silatu? Kata apa kecil kakak pada? Betul. Non. Mungsuhmu ini. Lah pripun? Rene. Akadik begilah sabar ini apa? Mumet ta. Piye ora? Kata apa ya lah tu? Sagabak ketela sabar. Kang, goleki kakangmu lho. Masa kakangku kan kowe? Ora iki anake Semar Buangan biyen. Rene lho. Agak apa iki?
Ajak Pak ajar. Wah, radong. Agak Agak kali. Aku betul di sini. Agak kecewa juga salah kata. Kowe dong boleh. Ora. Aku iso ngomong meneng wae to ngerti wangsuli rak beres. Ada. Agak aku ada. Agak dia. Agak dia. Piye trek iki salusine piye iki? Langsung dipateni po? Aja. Wis iso nggo dolanan asik ya. Pateni kok adheran duwe dolanan. Piye karepmu? Apa kaya kate? Maksude agak wae iki. Iso nulis ora? Nulis. Akate. Oh, akate iki iso, Gong. Akate iki iso. Akate iki iso. Iso nulis ora? Akate. Ah, iso ta. Iso kuwi artine iso. Akate. Ah. Duh, nulis karepmu piye? Akate. Akate lede kecil Akate. Oh, alah. Jenengmu sapa? Hello. Oh iya, aku Petro. Aku. Retukan keselaka kelupa. Kerupuk dengkulmu melocot ya. Petro, kada. Akade aja lah kada ya. Akade. Aku bener akade. Tulis. Kada begini. Iya. Aku Bagong. Kelapa apa Bagong? Rada jelas ae, rada jelas. Sirmu aku wadah sawala kata kawaya kata wisya sebari tile bagai. Puyer Patro? Ora isih kuat aku isih kuat. Apa diketek kemana tile kemana? Tulis ada buku di mana? Oh, oke banget. Ngerti deh ini. Agak ada baik. Ada baik. Ada kemasih kita. Agak ada baik kita. Kita kemasih. Mangka ono dadi dolanan. Saake ya kok. Wah, pesone apik iki, Truk. Aja dijukuk, kuwi nggone wong mati kuwalat. Wong mati ki ora krasa apa-apa kok kuwalat. Jukuk iso nggo mbleh wedhus. Ha iya. Baja putih. Jarike bathik, Truk. Aja to, Gong, iki ora malingan ngene lho. Ora apa-apa wong mati ki ora krasa kok. Copot jarike. Waduh, klambine iki iso nggo jaket nek turu, Truk. Ha iya wis. Wis lumayan entuk-entukan. Ben copot nggo cilekke. Lumayan mereke GT Men. Ayo. Wedan mlendis ora diturai apa-apa. Oh, jan bocah-bocahane do. Wah, ketreki bangeten e. Awitene aku mengentuk kuwi kok. Ki wangune ratune nggawa mbako. Apa? Kuwi mutah kuwi. Oh. Tak jukuke Patro dilinting gah. Kena disumet cepete ra jamak-jamak. Brongo cangkemmu mesti. Ayo sapa sing arep ganggu? Lho Mbah. Mengisa apa? Kula majeng
pinanggih kalian anakipun Semar ingkang nami Bagong. Bagong kula ajar. Bagong ical wonten satriya kantet ngeyayat bringose ngulur geni tumpangi kuping kiwa tengen. Satriyanipun namung alit ning tangane atose rajamak-jamak. Oh. Wange cilik. Nggih. Nganggo gelung. Leres. Tangane kenceng cilik ning kenceng to? Nggih. Kuwi nek ora kleru Raden Sentyaki. Lho, simbah kok prisa? Wong tua menang pengalaman. Aku wis wareg mangan gempalaning jagat legine ngasi ning kahanan. Sencaki. Iki kok menawi menika. Wah, kowe nek iso menang karo Sencaki bumi langit tangkep. Kae Senopati Ndarawati kae bendina gelut. Saben dinane nek ra gelut ki awake meriang. Sencaki menika. Sencaki kuwi domongi kok. Wis kana mulih kana. Nggih. Ketemu anak bojo syukuran. Lho. Syukuran gendurenan kowe ora modar mungsuh Sencaki. Bejo kowe ora modar Sencaki iki paling ora mungsuhe iki tugel. Boyoke putung tangane stimpal baune. Kuwi diremuk karo Sencaki. Kowe mulih wutuh ki bejo. Kana. Ngabari tangga teparo gendurenan kowe ora modar. Nggih. Tasakuran. Oh nggih, wis tak kendhawuh. Sencaki aja pisan-pisan sesuk meneh nek nang wayangan ketemu Sencaki aja gelem dilakokke. Oh nggih. Engko ndak sesuk nek wayangane kowe mati kowe ora metu meneh. Oh nggih, wis tak kendhawuh. Wah. Mungsuhmu sapa? Anakipun Semar naminipun Petruk. Arep batur mbok gedibal ping 17. Nek nganti kowe iso menang mbok aku meguru karo kowe. Tiyangipun tandangipun sak pinake dhewe. Kula dibut loro karo anake Semar sing matane gedhene rajamak-jamak. Kuwi Bagong, wong loro kuwi pancen wis kompak. Nek gareng kowe ora patiya, nek wong loro kuwi jan wis kaya tumbuhe entuk tutup. Nggih, Mbak. Ana mundur. Nggih. Aduh mati aku. Iki kaya udu perjuritku iki. Gong, rene yo. Iki ya bisu Truk, bisu ndasmu iki. Kok iso omong. Tak kira nek bisu arep tak nggo dolanan e. Nggo dolanan ora. Rumangsane. Sukini. Kula wonten dawuh, Mbah. Kowe arep ora awake penganu jiwamu wedok ning kowe ya duwe jiwa lanang. Injih. Jane kowe iki ra ana gapite ning merga disuwuni kon metu karo Pak Bupati. Nganti tak gawa mrene. Injih, Mbah. Mungsuh wong Karang Kadempel wani apa ora? Nadyan kula menika sok lanang, sok wedok manut kebutuhan, Mbah. Nek kon mungsuh wong-wong Karang Kadempel ngibarate timun mungsuh duren. Lho. Timune kula. Durene wong-wong Karang Kadempel menang kono mbangane kowe. Nggih gantos. Timun mungsuh kratingdeng. Kowe tak antem ndasmu anggere macem-macem kuwi. Maksude piye? Nggih ngoten niku pokoke sampean semingkir. Sampeyan semingkir wong Karang Kadempel mungsuh kuwa. Aku jane gumul lho kowe iki wong brengosen kok bengesan barang ki ngopo? Make up, Mbah. Ampun benges, make up wong tuwa desa. Benges kok disebut. Wis maju kana. Iso nyirnake wong Karang Kadempel bumi langit. Tangkep kowe dadi mustikaning satriya. Ama Suramarata Jaya Marata imbang yen padha-padha. Mungsuh Sukini bintang panas. Era 89. Sapa sing ora tepung karo aku tau bintangi film Gairah di Semak-semak. Ora mati dening aku derajat apa kowe? Miyaga do Petruk.
Jleng kuwi kethuke tok kedhok ngono kok tok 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 tok. Kalau bayar pira kowe? Semangkean ora. Sopo iki? Takon karo aku, Mas. Iya. Aku Sukini. Sopo? Sukini. Sukini undang-undangane Melda. Melda sopo? Sukini ya ampun Mas iki cilik ning ganteng banget ya Mas. Apa jenengmu, Mas? Aku Setyaki. Setyaki Setyampo aki cilik. Ya ampun cilik ning ampuh. Iya. Ora kuat aku mbangane gedene ngempuk. Iya. Lu wong cilik ning ampuh. Iya, dasar Purwoyodo kuwi sapa? Sukini. Kini su. Arep ngopo mrene? Gelut. Ama Suramrata Jaya Mrata imbang yen padha-padha. Ayo Mas. Gelut. Tiban tangan pecah siramu. Timban ati ketiban alatku musik mati jeneng aku. Alat musik endi? Iki lho Mas. Wiki ambiar. Gilane. Ya ampun Mas Setyaki mbok yo didadekke sik regane. Ya ampun. Melayu ya ampun. Gilane. Nggih, wonten dawuh, mundur nggih. Sampeyan kewirangan. Mungsuhe ora kaya sakbaene. Kula ingkang badhe nugel janggane pun boten saged kula elekke, kula semanggaken. Ya ampun ganteng banget ta iki. Sopo Mas? Gatut Kaca. Gatut Kaca ya ampun suarane gedene raja macam. Dadaku deg-degan. Aku ya ampun brengose, geli aku. Raden. Raden, jangan gitu dong. Padahal aku wis nafsu banget loh Raden. Raden, ya ampun malah lunga. Waduh ya ampun wong karang dempel ganteng kabeh. Ya ampun sapa Mas? Antarja. Antarja. Antarja ya ampun kaya antar pit antar. Ih. Ya ampun ilang Angslep ning bumi ya ampun maslep ngono kuwi merinding aku. Aku biasanya ya dislep ngono. Ya ampun bilang. Sapa? Antasena. Kowe sapa? Sukini. Tak goleki musuh gelem. Gelem ya ampun gelem lho. Sing kuat ya. Ya. Pak, owo. Mungsuhe ampuh banget. Paman Setyaki Kakang Garukaca Kakang Antarja melayu kabeh. Aku ya arep melayu. Wah, edan. Yen kewirangan wong tuwa. Kadal. Kaget aku. Ya ampun deg-deg blas. Ya ampun. Ih. Gede banget ya. Oh, aku pasti terpuaskan.
Sapa, Mas? Sapa? Iki sapa omong kok mencap-mencep. Oh, mwah. Wah, Antasena asu. Wong tuwa diabus. Mas, oh, gede banget aku wis gak iso mbayangke. Semua musuhku lari. Piye, Pak? Ora mbles buwak kecek dasmu. Wah, Werkudara ditukke banci. Cuk, bayar durung kowe? Bayar cengelmu. Lho wangi rene. Piye yo? Tono wae yo, ngreget-ngregeti ora. Aku nganti kaya ngono kae tak pethone. Aku wae. Ha iya. Aku arep methoke kok kowe muni aku wae iki mesti punya maksud kowe. Mana? Mbane ra entuk sasaran terus. Nekat tenan. Aja lu, Gong, ora ngelek-elek ora. Ih! Piye, Gong? Karo rupaku gila wae ya. Tak methuk iki mah merem ngono. Akae sing digoleki ya wong bagus-bagus kok iki rupane kaya ngono kok. Kasandana ning kene wae engko tak. Ya ampun iki ngopo iki jenggote coba iki ngopo iki? Ya men dingu kok ora entuk Dipantang griseni ya ampun. Mbok irunge ra ngene iki to, Mas. Aku dadi kelingan sing ora-ora. Gemes aku. Ora ngono kuwi to, Mas. Aku grisi deloke. Kok pecah dasmu lho, Gong. Nganu apa jenenge iki? Risi ro irungmu lho, Tru. Wis esuk diomoti pucuke iki drek. Awas ora mrata jamrata pengen padha kok. Iki ora dijabuti. Wah, brengos kok anu jengkol kok dijabuti ora. Bali ora kowe? Ora bakal bali. Isih nyamene kok kon bali ya ampun isih ana wektu 2 jam. Aku ki nek kok jam 3. Angger jam 3 ora ana pelanggan kae, sepatuku terus tak umbelke. Aku terus melayu sifat kuping ndak selak konangan Satpol PP. Mulai ora kowe? Ora mulai, sesuk ora mulai, saiki ora mulai. Aku mau mulai. Awas ora mrata jemrot ayo Semar endi? Semar. Toko Mas Semar. Tak boyonge legane ati. Ya ampun iki mati barang isin jengat e urunge. Ayo, arti lagi. Wah, kurat. Modar ora. Petruk ki ya senengane ora. Gareng ki mripate ora makcleng ning ndas ora. Marahi maksiat ngene iki.
kene Sukini. Mbah. Kok sajake kagel. Mbah. Alah saturan. Alah to kowe kalah. Ora tau lho, Mbah. Nyangane iki kula niku ora tau, Mbah. Sia-sia uripku, Mbah. Loro-loro ati kula men disepelek karo wong karek kejepe. Kana adus kana. Nek muring-muring terus apa-apa dipecahi, apa-apa dipecahi. Ndak malah ngententeke apa-apa sinuwun kados pundi kawontenan menika sinuwun kula sumangga. Anggro sesumbar lendo bumi kuncing kumaluduk kumaluduk guntur ketup lumembak penyu kang kumambang prajurit padha piyaos sak landhean. Wah, wangune wong karangan dempel ora kena disangga enteng. Konangan Prabu Jayeng Sekti ora padha kukut genderane aja tuntang nata pagelaran barat. Wonten dawuh, Den. Anak-anakku do bubar. Gatotkaca ndelik nang mega Nurja ambles bumi Setyaki mlayu golek papan pendelikan. Eneng apa? Sing maju murite Begawan Durna. Jenenge kula mboten ngerti. Ning ingkang rayi Ndara Setyaki dipun cokot dipun getak kontal, Ndara Garukaca dipun cokot dipun getak kontal. Pripun, Den? Iki nek mboten enten sing kepalangi krijane murite Durna niya. Napa ya kelakon kula kelangan bapak tenan Ndara? Wah. Wong gagah Werkudara. Sapa siswaning Begawan Durna? Prabu Jayeng Sekti. Ayo, meneke Semar apa ora? Ora bakal tak wenehake. Wah, lakon kene pancangka.
asmaning jajaran Sukertaning bawono wangina karo Prabu Jayeng Sekti. Ora minggat saka arep aku tiban panah Kyai Candra Wirayang. Ya Kyai stop kontak. Ora kakon mati dereng aku derajat apa. Sasat ora ana sing ngimbangi marang kadidayaning Raden Werkudara nanging kena pusakaku Kyai Candra Wirayang ora nggletak apa dianggep aku ora iso ngalahke karo kowe ayo ora bakal bisa nglawate prajurit lemboke Pakun cara-cara nganti uwal para Pandhawa. Petruk melayu-melayu eneng apa? Ngaturaken triwasan Ndara. Nek kula matur napa Ndara mboten kejot penggalipun mboten kaget. Kowe arep matur apa Petruk? Katon gugup. Ngopo kok dadak nangis? Mboten mentala kula ajeng matur. Nalika semanten para putra Pandhawa sami kenjang kapracondang mergi mengsahipun muridipun Begawan Durna nami Prabu Jayeng Sekti. Dadi cokoti. Monggo ranggo lombok ya. Dadi cokoti do ndelik. Terus sing maju Ndara Werkudara. Kare Ndara Janaka maju. Mboten kena jebur. Siswane Durna niku ampun tenan, Den. Kula sawang saka katebian Ndara karo Werkudara Ndara Janaka dilepasi pusaka. Saniki mboten ngerti tembuti papan dunungipun tasih sugih napa sampun seda, Ndara. Nuwun sewu sinuwun.
sepinten kalpatan kula diagung pangaksami menapa paduka ingkang namipun Prabu Jayeng Sekti. Yo, wis apa? Dipun tepangaken kula menika pambayuning Pandhawa, kula pun Darma Kusuma. Wah, dal. Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Inggih, mila mekaten. Sowan kula wonten ngersa maduka Gusti kula Prabu Jayeng Sekti namung badhe nyuwun dawuh. Wonten pundi kadang kula Werkudara menapa dene Arjuna menawi tasih gesang papanipun wonten pundi nanging menawi sampun pejah niating manah kula namung badhe bela pejahipun kadang kula kekalih sinuwun. Prabu Darma Kusuma. Dulurmu wis ora ana. Dulurmu wis tekaning pati dina samengko wis tak kunjara, mesti ora bakal tak wenehi urip dulurmu Werkudara karo Janaka. Gusti kula sesemban kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka ingkang sampun saged nyuwargakaken dhateng Arjuna menapa dene Werkudara. Mbok menawi sampun pinesti dhateng purbaning Wang Mahanasa sampun cekap semanten tulisipun kadang kula kekalih anggenipun gesang wonten ing Malam Padang. Malah sak mangke sampun ngantos kadang kula kewala ingkang dipun sampurnakaken mugi keparenging galih kula badhe nderek nyuwun tulung dhateng paduka sinuwun Prabu Jayeng Sekti keparenga amurba masesa dhateng gesang kula. Sampun boten wonten ginanipun kula gesang wonten ing Madyapada bebasan sarah mungguing lautan. Wastra lungset ing sampiran menawi kadang kula kekalih sampun boten saged kinukup gesangipun sinuwun. Kula nyuwun dipun sampurnakaken. Wah, candhak pakunjaran papanmu Puntadewa. Wah. Bagong eneng apa? Eneng apa Bagong piye kahananing peperangan? Wis niki kurang-kurang bedane sampean kelangan bapak. Lho. Kelangan bapak piye? Bapakku wis ora ana suwe. Kanjeng Rama Basudewa wis seda suwe. Wah, wis. Pahit iki. Sampeyan paham mboten maksud kula, sampeyan mboten kelangan bapak sampeyan. Ning kelangan bapak kula. Bapak Semar mesti iso diboyong kali Begawan Durna. Lho, sebabe Ndara Werkudara ical. Lho, Werkudara ilang? Nggih. Ndara Janaka ilang. Lho, Janaka barang ilang. Heeh. Terus sing terakhir Prabu Puntadewa ilang. Lho, Puntadewa ya ilang. Heeh. Meng bengok-bengok cak. Ora gek temandang aku wis iso nek piye. Werkudara ilang. Janaka ilang. Terus ngapa nek ngono? Mbaya temandang jemangkah kaya biasane kae. Nek dilapori apa-apa terus mana maning jajaran wene wong manungsa glendeng nang kono. Mana Baladewa? Kok meneng wae ngopo kowe? Ati was ora ana gunane lek laporan. Nek sampean meneng wae, wah panus maning jajalan. Nah iki mulai iki. Anggere ngarep ngeleti salep lho. Salep apa? Anggere muni panung maning salep jajalanat ngono. Mesti nesu wah, nggugu karepe dhewe. Wah, panus maning jajalan iblis nanate. Jayeng Sekti mungsuhe Baladewa legane Adipat.
Ansamar pamoring sukma sinukmaya winaya wing ngasepi sumimen telenging kalbu pambukaning warana wah Ratu Mandura Prabu Baladewa ora pangling aku wis tau ngerti kondange yen duka mesti nggilani tandange ya ora bakal kowe tak mor marang para Pandhawa nanging wing bakal tak gawe wirang keclorong Kyai Candra Winayang ora salin wujud dadi wujuding macan aja tuntang nata Prabu Jayeng Sekti Parat. Yoli binatang panupaning jajalan durung bapak kulitmu durung putung bareng nglepaske pusaka kowe wong jireng getih wedi mati Jayeng Sekti ayo tandangan nata Mandura Prabu Baladewa kirung sadar apa ya kok iso Den Petruk apa kowe ngene kowe aja palangi aku Petruk mikir tandangane ngerti tenan iki kula sing weruh mbrebes mili lho Den dadi sampean wujud kaya ngaten. Petruk apa nangis mikir Petruk. Lho. Lentuk nandi Petruk kok entuk macan sirkus. Macan sirkus dengkulmu mlocot ora. Sampai iki. Bagong apa Bagong? Lho, kok iso ngomong? Iki nganu batuk dikarciske dengkulmu ora. Ada macan bisa bicara ngono. Macan bisa bicara ora mundur kene rajong kowe isa wae ndak wonge krungu masa didol wae yo hus didol jengkulmu ora larang lho iki larang iki bendara e ana wis kaya ngene nggo abrak apa malah ngentek-enteke wedhus engko ya ora kaya mikir kan Petruk ana ngopo Nun sewu Den, Mang nun sewu panjenengan gak saged ningali suku panjenengan piyambak to. Mang tingali suku panjenengan. Lho, sikilmu. Nggih mang tingali. Kok iki sikile sapa, Petruk? Petruk iki sikile sapa? Nun ngapunten, sampean wujud macan sak menika ndara. Aduh mati aku iki. Aduh mati Petruk. Lah kok aku iso wujud kaya ngene iki piye? Kula nggih mboten ngerti. Kula nggih ora ngerti. Aku tadi iso wujud kaya ngene iki piye, Petruk? Kula nggih mboten ngerti. Aduh, wah edan tenan. Masa macan nek ngentut muni ya, Truk? Ayo muni kok ya. Wah, anu buntute munggah dadi ketok kaya kentrang jengkulmu. Omongane kok sekono. Pun matur bapak mawon. Bapakmu nanti aku njaluk tulung kawujude kaya ngene piye nggih.